Ayo ke arep pasar ora? Enggak. Ke bapakmu ning ndi mau ki? Enggak tahu. Dah dibuka sik bapak entang, tak njukuk sangke. Dibuka ya. Kono terima mak pasar. Pak, Apa to ki? kata mama arep ning pasar terke saiki. Alah, ya. Ya seru sih. Ya. Ganggu gua lu ngerti ngantuk lu. Enggak mau. Endi to ki bapakmu ki kok suwi men to ki? Mbok buka mau iso ora lho ki? Ayo ini. Ayo. Dikuka kok angel men lho. Ngantuk lah aku kat bersahur mau ki jan. Motor sane kualet tenan no. Wis ayo. Tarap sini no. Alas ra usah. Enggak usah kesuwen. Ayo ayo gek makan. Ora usah Vita. Ana ra usah aku kok nek iki melok nek sing ngomong ya ora sanggup aku. Mau kilon rutu sepol. Dadak raup barang kesuwen. Maju ki. Ayo, ketok ora jalane. Hah? Ketok ora. Ketok. Ngantuk lah. Mbak. Ayo ki. Terus nih, tanten gini ya. Ya. Ya wis. Udah. Mbak. Nah, tapi aku belum dijajan. Lek, nunut dulu Lek ya. Jajan ya. Pak, ayo balik. Anakmu nangis ke pasar ayo, malah nakal ning jero. Ini lho Mbak, aja dibuka melas. Ngelas yo. Tak tinggal balik ae. Iya tinggal ae. Cek turu yo. Apa nih? Ngantuk paling deh. Heeh, ya wes. Yo ya, Lek. Ngantuk. Ayo. Jajan. Iya, ayo. Numpak. Maju. Jelek melas ki, gugah bapakmu yo lah tinggal balik mana. Loh. Lah kok wis bengi iki? Bah. Lah kok wis ndarus? Iya. Lah ngono ora digugah lah aku mau iki. Masalah. Ora buka ya aku. Ini montore digowo neh. Oh, alah nih kok ya mentolomen lho. Aku turu kate isuk ngampe yah mene kok ya mau